Đừng đu đu, cu đu đu, càng chân vắt đá rong bos. Càng đông thơ đang đợi ngày càng thơ bos. Chẳng tự di sini, sekarang PDW. Dia dah cerita deh, bocor kaget nyole. Rukun lagu, tas tering ngelotok. Ngalor ngidul, nyebar gosip. Tukang rasani, tukang ngelok. Ngenyeti celok kemang, jawabannya wes sayu yo. Pak Orki jatuh, mata warna-warna. Yang delok kondil, edelos toto. Salting ngilup, terus ngese-ngese. Astagfirullah, emak jawabannya wes sayu yo. Dapat bareng warga kan. Seperti kami ngomong-ngomong nutup panjenengan. Tembok cilik, dodok buang sandal. Ngaku pohon sepule akan. Yo rembek. Rem. Nyandi lho. Wong kadrar nunut kipasan kok gek tutup. Gere kaya ngene. Halah, tinteni kono ae. Golek dibuka ge nyang jero. Kayak nang wedang kuwi. Ditiliki oleh mestine. Wong isik ditutup ae. Yo. Sik utuh. Iki sik panas. Ambune seger. Bismillah. Orane sing duwe. Karek ngombe panas-panas. Jane nyandi lho beduk-beduk kok reneng iki. Yuk. Matua, aku nyileh kipase. Yusai. Kok ngendi sampean? Rene yo aku dhewe wedang. Aku mau kanggone Yuminah kono. Kayaknya ngapa kene kono kok sajak wis wedangan. Nyandi Anu omahane. yu, njaluk hawa kipas ning omah klepean mosok nerakane bocor. Nah, pek jibek aku. Ki omong apa to Mi? Ora eneng lho cara neraka bocor barang iki kok medeni. Yo lek neraka bocor barang ki kabeh wong gosong lho Mi. Sampean Kok lek eneng? diomongi nyat ora percaya. Wong panas sih lek ngampek kaya ngene apa ndak ngrasakne? Yo rasane lho Mi ngono ki lek ngasek neraka bocor barang ki yo medeni wong urip. Ora nyandi ki merembek barang. Lawange ket aku teko mang tutupane lho yu mbuh. Lek sing ngegakne wedang ki mosok apa wisan? Iki mang yu dicepakne ning kene, ditutupi lepek iki. Ngerti lho yu rembek ki lak aku arene. Kan siap. Gek patute iki kopi diingi-diingenane kok ombe mendemi. Ora. Wong tak cekel ki wis panas jejale. Patute gek ngegekne mandor kono mang. Mandor pajak mang to yu. Paling ki iya lah mang nyamahku barang. Nek kuntek telung gonteke ya 30.000. Halah kan nek kowe. Ngono ki iki mau lho Mi. Lagi mendemi kok ombe telak bar diombe wong. Gek kena viruse kaya mumprus lho cangkemmu. Ora. Ya lah Wong iki mah lho isih utuh. Ya, Urung pokoknya eneng telak telak utuh. cangkem. Nek eneng telak cangkem yu, iki ne ilang lho ning cendol iki, mangke rong ilang. Bismillah. Oh, seger. Arab. Moh. Gue kayak ngono piye? Diombeni anu. Banyu degan mari. Karepmu. Golek sing mendemi kowe dhewe ya aku kok. Aja ngragas dadi wong e.
Gragas ki banyu ta yu, ngelak ge ereng banyu nyepak ki diombe. Ngono lho. Karepmu. Golek digoleki sing duwe empuh. Ben. Layakno mambu sangit kok kakus kono. Tak pikir lek mejikomku pereng, bakane intip neraka, nyenuk ning kono, jabang bayi. Hah? Intip neraka yu. Neraka ki apa ngintip? Kok kaya kuali ae. Jelek dhewe sing nggone ora sampe ngintip lho, Mi. Ngono kae sing nggone kuwi yang nganti garing jengking. Halah kowe kok tak balang buku lho, Mbek. Cobrot kok radiator. Kowe kuwi lho bakal besok sing dadi intipe neraka. Gek deloken to lek ora besok kowe ning neraka kono. Ilatmu ki dipancing disendal kasek ngloler. Marahno kowe ki ge mblenjani janji, Mbek. Ora samar. Wong ilatku ki lho didemeni brondong. Bojone wong barang lho, Yem. Soalnya bojomu barang ya demen lho yang ilatku. Ku sembrono lho kowe. Samar ge ngasek bojoku demen yang ilatmu. Bareng ilatmu ki kaya anu kok lho. Ilat kadal ngepang. Wow. Sembrono ngomong. Yom, orang ngepang ilatku. Perumpamaan lho, Mbek. Ilat ngepang bareng ngono kuwi. Ngono ki tak rasa-rasane kok asin to, Yem. Apa lek cewek mang urung iso ya? What? Bani yo, Yem. Dong iso. Waduh, Dian gila nih, kena kepet tuh dilatih. Aku krungu kepet, kok tengku selamat-selamat yu. Kudu ngising aku. Saya tak tututane. Karena barang silite yo lower. Gak gitu, Mbek, gak sauran utangmu. Lah ora kok saur tak usung kursi sak salonmu. Yo, intip neraka kan tidak umum. Ora ke wong lek ora dikerengi yo ora nek sing gelem padha nyaur kok. Kowe iki apa ora lho lek iki usum panceklek, ndak duwe duit. Ya ngerti usum panceklek ya aku ya tunggal ra ndek duit, mulakne entretek. Lho, 250 yu. Metu Yem. Aku mulai kok mamudaan ke boroten lho, ora sedo tak gitu kulipen lho. Tak gitu rotine nduk. Ya rotine nduk pra wis eneng ijole saiki mlorong mari. Urung mari lho, urung mari urung dibayar lho. Lagi kapan lho. Ya manake kan iki lho tanggal piro? Ya arep tanggal 7 bali iki wis tanggal 1 kurang 6 dino. Kayak 6 dino kuwi lek ora tak tretile ya ora samar kowe iki gelem nyaur tepat waktu ngono. Ah, mek bungane sawurepes kok berarti. Sawurepes kepet ku lho ket kok 100 ya. Nyang 150 saiki 250. Lagi. Ora rambute bae gendeng iki nyaur to merane duit kok. Yo cicil ngono lho. Ora duwe. Arep dobas kowe. Hey. Apa? Aku ya iso luwih galak lho. Aku ki ra kere saiki sing nyili kurang galak timbang sing piye. Gagi, ora duwe engko tak bradakne rambutku nyepet ndaki kowe engko. Ki apa gunane lah kurene, Mak? Yo doan. Ora kere wong wedang lho wis dombe Darmi. Alah, cah. Nggih wedang ditinggal ngising del kok wis diuntal. Kowe barang pengen ngombe kok. Dak, aku wedi mendemi. Ngono ki ora enek aturan tipake lipenmu. Lipenmu lagi ngombe wedang nemplok. Ya sing penting kan abang, perkara nemplok kan wis pikir keri. Aja ngono lho Yem, lek lipen ki lek ora larang lek ngambung bojone wong ki lek ngeplak. Konangan sing duwe kok kendak kowe. Ora peduli. Gagi mbek sauren kono 2.000. Kowe ki lek duwe kok ngengkel to? Ora duwe. Tak bradak nih. Kowe lek luwih galak timbang sing nyiliki. Mateni tenan lho kowe. Lah ini kowe mateni aku. Lah ini tak jojo pulpen lho engko temu tak iseni. Delok apa batur iki mubeng oleh semene iki lho ki apa gitu beras ora oleh 10 kilo. Ya ora sama beras, mangan ledu ae. Jelek aku wis sing mikili ledu wae titik. Kowe. Yo kowe iki resikone wong utang lho ya ora oleh sauran kae. Ele goger karo kiri wis ngumpul. Ya lak tukaran kok tukaran padu to, Caca. Ya sekali-kali ngono gepuk-gepukan. Kene lho, pumpung konyel iki lagi nyantai, tak rungokne, tak tontone ngono lho. Celeng, kowe kan rasa sok yes, wong mek tunggal diutang kaya aku kok emeng.
Nek mau barang ku lho Nyil, ki ambok yo ki disaur, batur iki. Mau bang masak kaya teklok ning sikil. Ora ning sing gelem nyaur. Rasakno, kok padane iso ayem to. Mangne kaya yo wong kaya wong ra utang. Ndang ya pongorne kae cangkeme kae. Ora semelu-melu mbek kowe kuwi. Wong pomo aku ndutang kowe ora melu nyaur kok. Mbek anu, Yem. Lah utang lo karek piro mengatur karek 5.000 repes lho. Ora gek 5.000 Nyel, utangmu ki akeh. Ki lho, 190 ki urung bungane. Urung sing makane Mbah Kintut sing njaluk dhek kapan kae. Ya lek kuwi ki salahmu dhewe lho, Yem. Lah nyang apa maksudmu kok aku sing salah? Wong sing ngutangi kok malah salah ki maksudnya piye? Salahmu ki ngutangi aku kuwi lho, Yem. Jajal lho. Pomo, awakmu ora ngutangi aku ya ora utang. Wong ditulung kok malah mentong. Mentong piye lho karepmu kuwi? Ya maksudmu ku lho nyelung iki wis diutangi, ditagih ya malah nyeneni. Kurang apik piye lho aku ki sebagai kanca ki, Nyil. Ngono ya salahmu, Yem. Aku urung duwe duit wis kok tagih. Aku ora duwe utang kok anggap musuh. Lek aku duwe utang kok anggap kanca. Lek jenenge kanca, Yem. Lek ade duwe semono kuwi ki ya tineh-neneh lho. Ya wis, lek ngono kowe kudu kancaku. Jareke lek kancake ora ngrugekne, kowe berarti musuhku. Lek ngono gek sauran utangmu. Musuh. Ya lek musuh ki tergantung lho, Yem. Serku nyaur ya tak saur, serku ora ya ora. Dadi kowe ben aja repot-repot nagih nyang aku. Udu musuh ya celek. Celek. Kowe iki nyate jan ruwet, Nyil. Rumangsamu bola. Ya lek kok cara kaya ngene bature jedot. Jedot ki lak kowe, Yem. Aku kan ora, wong aku malah bati. Ora, Mbek. Kowe ra ndek parang to apa ngono sing kena ge mapres cocote ke. Ora duwe ning asbak iki lho, kena apa ora? Ya lah asbak barang ora empan lho kaya lho anune kandel. Ning cingkir ya eman-eman to anyar kok. Ora wedi. Wong kono lho maju bareng aku lho ora wani. Ora ya. Kowe iki diecek konyol kaya ngene iki utang ndak kemrapok jane. Iki wis kaya umop lho. Piye Nyil rene ya lek nyatu kendel tenan kowe kuwi. Ya lek kendel-kendelan ki kene turah-turah lho. Lek nyatu awakmu wani tikus kowe rene yo. Aku utang ono 100, ki engko tak saur sikut. Piye Yam? Gas apa piye? Kok korting 50 aku gelem ngewangi. Yo 50 lho, Mbek. Pira? Yo kokean. Yo ora wong ngewangi koyo mengkono kok. Ayo lah kono. Yo, gas pokoke. Kok lali. Sek. 100.000 lagi dadi ya. 100.000 piye karepmu? Wong arep tak pongori cobrotmu iki kok 100.000 penak ae ram ndak omong. Ya engko lek aku kalah lho, Yam. Ndak iso. Ayo, Mbek. Oh no. Ya engko lek aku kalah, apa sing nagih tuku obat? Ya kuwi urusanmu. Lah ngono aku mlayu. Ayo, Mbek. Titan ana. Penak isan teguh. Nglong ambek gerayang. Lah nyandi jurembek karo Yusoyem mang. Lho HP-ne nang kono kok wong reneng kabeh. Apa kesuwen lah ku ngising mang? Gek wedangku yo rong tek. Wonto ora diombe. Bismillah. Amar mulai timbang kon kene suwi-suwi enek demete yo rembek gek metu krembeh-krembeh no. Astagfirullahaladzim. Lah, gek metu ngendi iki penake? Sandalku keri sisan. Alah sesuk metu kono neh. Yo. Gang paling rame, wargane lucu-lucu tapi atine
umuran nganti tua